menika saka tembung wan. Wan ki wani. Dadi menungso ki yen wani aja wedi-wedi, yen wedi ya aja wani-wani. Ajining diri saka lati. Sing bener ki ajining diri saka pakarti. Lho. Yen tumindake apik, insyaallah bakal diajeni. Contoh iki aku tenan, Apik Mas. apik apik. Aku Oh, menyadari, lho. menyadari. Lho iya lho. Pintere dhek iki jam-jaman. Kok nek wis sak jam le goblok iki. Goblok matamu. E. Di, terus Alhamdulillah. Mula dalu niki sineksenan para warga agung Kota Blitar sedayanipun dalu niki dipun kanthi niat ngentekke ragat, golek nikmat ben adoh saka laknat, slamet donya akhirat. Allahumma. Saya sedaya ingkang lenggah menika dipun sebat umat insyaallah gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu niki kula panjenengan kempal, Mas Wiji. Nggih, wonten Kelurahan Tanggung. Masya Allah, ya ampun, kaya tombok kesel, Mas. Nggih. Kula iki kaya ngombe obat sedina ping 3. Ah, pripun pripun? Jan, bengi niki kaya tombok kesel kula teng dalan, Mas. Nggih. Kula niku adoh-adoh ngriki nggen Mas kula nggih nyambut gawe, dijak ketemu sedulur-sedulur ngriki. Insyaallah kajat niatipun cinatet ngamal jariyahipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dipun paringi piwales kebak kabagyan kamulyan saha katentreman. Allahumma. Ngene iki seneng, Mas Luduk. Iya. Sampean sebagai warga masyarakat Blitar ikut bangga. Bangga bangga. Ngono dengan program-program kepemerintahan kota turun sampai ke desa maupun kelurahan sudah ditata dengan rapi. Ngono, mula Oh, sampean kudu kudu bangga, Mas. Bangga, Nggih, Pak. Bos. Sampean di warga Blitar iki, Mas. Nggih, saya itu warga Kota Blitar dan saya alhamdulillah secara khusus warga masyarakat Tanggung. Insya Allah sedaya warga masyarakat Tanggung ini pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalagi yang ini yang bisa dinamakan masyarakat akan dekat dengan pejabat dan insya Allah kedepannya pejabat akan melekat di hati masyarakat. Amin amin. Program dari Bapak Wali Kota, Bapak Ibin, Kang Ibin. ini yang harus diprioritaskan untuk warga masyarakat Kota Blitar. Piye, Mas? Karena saya sebagai warga masyarakat Kota Blitar selalu mendengarkan sosialisasi dari beliaunya Bapak Wali Kota Kota Blitar. Apa, Mas, kuwi, Mas? Ngresiki kuntul iki ini Ngresiki Iki nyapa? kuntul. Kok dadak ngurusi ngresiki kontol alun-alun ki ngopo? Wong paling tidak ki acarane iki bersih kelurahan. Bersih kelurahan karo boyong Nah. projo, Mas. Oh, ngono lho. Oh, yang projo tak kira lek ngresiki kuntul alun-alun. Ha mbok kontolmu dhewe kuwi diresiki. Timbang ngresiki kontol alun-alun. Oh, boyong ta niki Lah ta? iya. Boyongan. Kowe iki wong iki acarane kaya ngene megahe rumangsamu. Iya. Lenggahke Di dalang kelurahan. Pripun, Mas? Lah kok, panjenengan Mas Wiji. boyongan ta niki? Loh, Heeh, boyong projo, Mas Lho. Oh, alah. Biyen pundi kelurahane, Pak? Lho, kelurahane kan kelurahane kono dhuwur. Saiki Iki. Oh, alhamdulillah. Ora ampuh to kowe. Ampuh apa? Lah lek trimo pendopone Kelurahan Blitar iki lek karo omahku ya pedhot. Lho, lah kok ngono? Kowe ora sombong rupamu kaya genset no kok sok. Lah iki lho sokone 8, kono 8 16, 16 karo 4. Sokomu apa, Mas Lho? 20. Sokone pinten iki? 20. Saka 20 ki nun sewu. Kelase kelurahan ki pedhot karo Medagelan. Loh, lah sokomu pinten? 32. Saka kok 32 iki lho. Ngarep loro, iringan 30. Eh, kok ora imbang kuwi? Omahku meh ambruk kok. Wong kok Arep ambruk kae mbok omongke rumangsamu. Saka pring. Nanging pangapunten, Ayo, Mas pripun, Wiji. Mas Wiji. Wah, jan tenan. Kula ndereke panjenengan mikir wis pirang-pirang Ah, dina. piye, piye, Mas? Wah, iki sing tak tukne dalang gedhe lho iki aku. Kaya-kaya iki engko sing tak cepaki apa aku ngono. Ngawur iki wis kadung paitane iki. Loh. Bordir kelir iki lah. Apa iya, Mas? Kang Wiji Gondokusumo iki jen ya. Loh, mula teruji. Piyayine ya lenggah apik, grapyak semanak, tur etika itu dijaga. Bener bener. Iya tok. Iya. Lah iki delon ora enek lho. Wayang kulit dalange Mas Wiji berbineka tunggal ika. Nggawa gendera dhewe apa enek? Lho. Kene ra dalang sing wis fenomenal ra iso ki. Gendera gundulmu iki gendera bali desa iki ya. Eh? Gendera Gendera bali desa to. Nek lak panjenengan remen to, Mas? Oh, sak nggih. Yo seneng ditanggap kok ora seneng kowe ya. Kowe. Cangkeme iki lho, ora kok perkara ditanggap tok. Jajal ora tanggap yo ngrasani kuwi ya. Ora kok perkara dirasani. Ah, nggih, pripun? Nek wis lenggah ngasta dalang ki tujuane ngopo? Yo dalang lho, mosok ngono ngernet kowe gendeng aja ya. Iya Lah ngerti. nek linggo ngono kuwi yo dadi dalang nggih, beskak nggih blangkon yo dadi dalang. Iya sing diomongke iki lho. Yo wayang lho, mosok togel. Cekel Pak Polisi yo cilaka lho kuwi. Ngomongke siar, Lah iya. ngomongke budaya. Lah dadi dalang iki wis ngomongne budaya. Lho, ora mungkin wis dalang wis ngrasani tanggane. Ngerti, Mas. Dadak tekok nyapa jan iki. Iki lak entuk amanah to. Lah iya, Mulane dadi dalang ki abot. abot to dilakoni. Iki nyambut gawe ora engkel-engkelan lho. Lho pancen sing ditanggap ki engkel-engkelan iki yo. Nek umpama Pak Lurah tenan penggalih terus seneng gak apa-apa, nek gak seneng sampean bahaya lho. Ora masalah no. Wah aku ora ditanggap kene ora masalah no. Lho, Lho. Nyapa lho. aja sombong lho kowe. Lho, ora masalah, Pak. Tok anu, Pak Iji. Lah piye? Aku jane iki non sewu, jane aku arep pensiun dini dadi Lho, dagelan. lah kok ngono? Lho bojoku wis nyambut gawe mapan no. Kerja apa? Lho, diangkat karo Gus Ibin. Lho, dadi apa, Mas? Pegawai Pemdang ora iki. Dinas Pariwisata lenggahe. Pemain dangdut. Lho. Ih, Kadung lek Walah. tak kira kerja ning kantor kota apa piye? Pemda iki ngono. pemerintah daerah ya nyuk-munyuk. Bojoku iki pemain dangdut elektron karo coro barang lho. Masya Allah, ya ampun. Mbok sing rada anu to, rada intelektual sithik Kuwi to. mbiyen. Tapi alhamdulillah sekarang alhamdulillah Mas ngono. Wiji, Nggih. istri saya sekarang sudah diangkat di Bank BRI Pusat. Wah, kuwi Pegawai asli. bank kuwi. Niki, Nggih, Pak. nggih, nggih, Bang, alhamdulillah. Bagian Taylor. Bagian asok benulan iki Nasabah lek Kuwi ngono. nasabah goblok. Ngetok-ngetokne utangmu keh. Tapi saiki wis pindah ning Mekar kok. Ah, rencana sing persenane sithik merah putih, Mas. Operasi. Kowe lambemu anggen jebles. Nggih. Piyayi niku kados panjenengan Nggih. kula saya Bambang Nggih, Benggale. pripun, pripun, Mas? Weh, tenan. Sampeyan jajal to. Metumu lho paling iso diitung jam. Nek Mas Wiji iki sore wis talu lenggah. Nah. Engko miwiti buka. Oh, jelasno, jelasno wayang, Mas Dik. eh. Ah, jelasno kuwi. Engko kondore keri dhewe. Keri dhewe, ya. Ngenteni tancep kayon. Lah kowe pae tamu apa? Dadi dalange ya kudu kaya ngono kuwi. Lah lek pidato tok ya dadi lurah ngono lho. Lho, Dadi dalange ya sore lingguh ya ngantek tancep kayon. kudune sampean berterima kasih. Lah nyawa matur suwun. Tanpa ana Mas Wiji sing nabuhi sampean sapa njajal? Lho, Iki- napa berterima kasih karo Pak Wiji iki? Lho, Terima kasih karo warga masyarakat Tanggung. lah kok iso? Sing nanggap kono kok. Sing bayari kono. Ayo. Lho, lah iya to, Ji. Lah iya iki pangkalah Mas Dik. Sampean kok ya meneng wae ora berontak ngono apa? Ya ora Mas Dik. Lah iki kan mergo yogaku iki musikku iki sindenku nabi Lah, sampeyan. berwenang iki. Arep duwe duit yen ora berwenang Lah, dengan heeh. seluruh penyajian sapa sing arepe ndukung sapa? Matur suwun iki karo tukang son. Lah nyapa? Enek yoga enek gamelan, ora enek tukang son, bosok kowe. Ayo, Oh, ora kok matur nuwun karo tukang son no. sapa? Matur nuwun karo diesel genset kae no. Lah kok iso? Lah tanpa genset listrik kan mbok cep ndi matamu. Merongos iki. Eh? Lho matur suwun karo sing tuku solar. Lah kok Duwe genset, duwe diesel, ra enek solare, ra enek sing nukokne, bosok. Ame mbok uyuhi. Ya matur nuwun karo bakule solar nek ngono. Nah, iki Ora nek bakule apa tuku ning ndi? tuku ning ndi kowe? Ora iso no. Matur suwun iki karo Selat Hormuz no. Lah kok iso kok kono kuwi lho? Di blokade. Niatane ya pangkah larang ya. Asem iki. Kowe iki nun pangapunten, Mas. Nggih, Aja keren-keren le. Pangucap- Kalau tanggung iki karo aku leruh aku iki. Eh, Tanggung iki wilayahku. panitiane. Rumangsamu tanggung iki hebat lho. Hebat. Boyongan Mbak kelurahan iki ora kaya tanggung. Kok saged? Tembok sing maune biasa sakwise pindah boyongan ning kene tembok sik mau duwe boneka anak-anak. Endi? Oke, dhuwur ke, dhuwur. Matane kae duweke anake tukang delok iki kok iso. Itu boneka to iki. Kae wong delok wayange rumangsamu. Patung ae mau. Ngono ki disawang to. Iya. Iki hajate apa? Bersih kelurahan, Mas. Tujuane piye? Muga-muga kelurahan Tanggung ki resik saka sengkala sekalaning praja, ditohke bilaine cedhaki rezekine. Misi visinya seperti apa? Seperti itu. Loh, Ngono lah. kok seperti itu? Kowe kudu iso jelaske lho. Kudu iso jelaske. Jelas apa? Secara Jelas apa? intelektual. Kene iki rasa jelas wong teko arepe mangane kon munggah ngene gedeng aja iki. Neng kono iki. Aku iki batinku kok ning gone Karangsari rong mangan. Wah, lho aku kok mangan ning gone Tanggung ya. Ngisin-ngisini. Mlebu langsung rono seret. Lah kok ning kono iki langsung monggo Mas Jo Glundung tak kira kon mangan lah kok diduduhi. Monggo jedinge pojokan niku. Mbah Lurah niku pun nyawisi VIP. VIP apa lho? Dicepake ning meja prasmanan ora Aku iki nyawa. wong Jawa lho. Dicepakno lek ora ditawani yo isin mangan kuwi gedeng jane iki. Ya etok-etoke kowe iki olahraga. Olahraga gundulmu iki. Aku iki mulat-mulat lah kok dikira boyoku pedhot tok. Padahal Luwe aku. Kowe Padahal ning kono ki nek Lah padahal karo panitia disepaki barang-barang, Mas Duk. Lah nggih. Enek sate. Nah, Sate. Capje. Capje. Soto. Soto. Mau Mau tak pangan, langsung tak pangan lho. Monggo, Mas Duk, nggih aku yo ngono. Soto to nggih aku yo ngono. Langsung cepaki senengan kan roh to panitia kene iki soto babat. Nggih. Monggo nika pun kula cepaki teng panci nggih. Wih. Lah kok soto babat tak jukuk kok gedhi lho. Spesial kuwi. Spesial lho kok gedhi. Oh. Tak pangan ra pedhot-pedhot. Oh, terus? Godhoke kurang empuk. Kurang empuk apa tibake anduke Mbah Lurah kok tibake. Dikum ning bali. Apa ora iso bedakne iwak karo anduk ora iso bedakne to? Babat, babat Tak dudoi. Panitiane leh seragam sae kaya ngoten. Seragam sae iki mbok lunas borong aku ora mudeng kuwi ya. Kowe iki kok mbok sekali-sekali iki njunjung ngono lho. Dijunjung bojoku ora tak junjung kok junjung panitia gendeng jane iki. Ditanggapke sapa sing nimbali ya paling ora dilenggahke. Lho apa Mbah Lurah ki lara piye langsung nggo dhewe. Kok kon nglenggani. Pak Wiji. Ah, piye, Mas? Maksud kula niku ngeten iki lak menunjukkan Iya. tidak membeda-bedakan atribut busana. Ah, Mas. Mula kabeh dipadake, ini nduduhke yen kekeluargaan dari Kelurahan Tanggung ini selalu menanamkan keharmonisan, menanamkan kegotong royongan, keguyup rukunan, berbineka tunggal ika, menanamkan persatuan dan kesatuan. Kebersamaan. NKRI harga mati, Mati, lah. Pancasila sakti, maju tak gentar, Membela yang bayar itu yang selalu membela yang benar. Membela yang benar, Mas. Saiki ora dibayar ora dibela. Tak mongi. Iki lho, wong sing diarani lamis ki ngene iki. Napa kowe? Lamis lambemu ki. Lah nek aku matur nuwun selalu menempatkan beliau-beliau yang lenggah. Dalam arti apa? Menghormati dan saling menghargai. Iki seniman ngeten. Lah kowe lamis kok ora tau njunjung jenenge wong, ora tau ngenake atine wong. Lati iki ya ati, he. Nggih to, Mas? Ah, nggih no. Lati iki ya ati. Iki lati iki ati. Nek ati iso nata lati, ning nek lati ora iso nata ati. Iki lho lambemu iki lho. Kowe iki nek omong ki sing apik. Aku ki ya dulurmu. Ora kok terus ngono kuwi. Lambe gunane nggih apa? Ora kok terus ngomong yak-yak ngono kuwi. Iki lambe nggih omong, irung nggo ngambu, kuping nggo ngrungokke, mripat nggo nyawang, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku. Lah iki nggo apa? Ya. Aku kok getih. Kena panas meneh cilik. Lah iki kontol sing diobrak ya iki. Kowe ra mudeng kok mangsane. Kita Mas Wijo. Pak. Nggih no. Napa melih tamune menika tamu terhormat. Iya. Wonten dari jajaran Kapolres menika. Kapolres apa to? Dulur lanang. Wah, lha iki Pak Sek ya rawuh, Kapolres ya rawuh, he? Kak aku ngene lho. Lah, rupamu kok trangkir klontang ngono kok ya. Loh, aku iki memberantas judi lho. Weh, pekat penyakit masyarakat. Blitar ki nun sewu ya. Terus GI mbiyen ki merajalela. nggih. Aku mbiyen tombok ya ora tau, Lah terus titip ya ora tau. Masyaallah, iya. Apik, apik, Hebat apik. wi. Heeh. Tapi kecekel aku mbiyen. Lah kok iso piye iki? Lah nyapa masalahe? Aku bandar. Malah sak dhuwure. Masyaallah, Mas. Nek kepengin ngerti ilmu, srawunga karo wong sing ahli sastra dengan ilmu. Wong yang kepengin katam nggon tau juwite ngaji. Kowe ya srawunga karo yai, apalagi kamu harus belajar dengan hukum. Berdampinglah dengan pakar-pakar hukum. Kowe nganti main kecekel. Pasalmu yang terancam itu adalah pasal 303 KUHP lho. Perjudian kuwi. 303 kuwi main. Ancamane 12 tahun. Sing tau kecekel ngene iki. Ora kok kecekel, iki pengalaman. Tau kecekel no kowe mbiyen. Cekel apa ngawur? Njara no mbiyen kowe. Kuwi lak mbiyen to. Ngedaeng no. Lho, arep mbiyen saiki wis beda, Mas. 3 wulan no. Iya, kuwi mbiyen. Nang polsek nangis to kowe. Kowe nyapa to dadak crita rono nyapa to. Wong nyambut gawe dadak wis rasa ngrembug sing masa lalu. Penting masa sekarang. Pak Wiji. Ah, piye, Mas? Penjara to biyen. Iya, biyen dadak. Pangga bahas kuwi, Pangan. Neng polsek iki ning penjara ning Mendut, Polsek Mendut Tambak Sari. Wis ngerti. Neng polsek iki di penjara ngene to. Lah kok ning ngarepku no. Mangsamu, oh sak kendel-kendele wong, sak wani-wani wong nek wis berhadapan karo hukum ya panggah beda lho. Panggah bukti, Mas. Lah kok ngene. Sesuk aku tukono sego padang ya. Ora celelekan kowe. Penjara lho kowe. Lah mulane nggih pengalaman. Pangapunten Mas Wijo. Mas Wiji. Ijo matamu. Mas Wiji gondo, aja mbok gandeng Mas Wijo. Wingko lek Mas Wiji karo kelurahan mbok gandeng ni Mas Wikel. Oh, kene diwaca lho, kene. Mas Wiji Gondo Kusumo. Aja digandeng ning Mas Wijo. Nggih, ngapunten. Ngapunten. Wong jenenge lambe iki ya iso. Mripat kuwi lho merem ya iso klilipen. Mlaku lho sikil ra ro apa-apa ya iso kesandung. Wong ngomong ki salah ki wis. Tapi ya dieling-eling jenenge profesional kok Mas Wiji, Mas Wijo ya. Kowe iki salah siji kalau neni. Lah kene ping pisan lek anu malah. Lho nggih lho, saiki penting lho, nama itu penting lho. Saiki Mbah Tommy Kurniawan, pembuh gandengne Pak Toman apa ya mungkin kowe? Lah kaya iwak gabus ya. Iya bener. Lah iya. Ngapunten nggih Mas Wiji nggih. Ngapunten. Kowe nek bleset sithik wae kok iso. Pangapunten Mas. Mula niki sing diarani sedekah. Kowe ngerti sedekah ora? Apa kowe? Lah iki lho, malakane sekolah srawunga. Golek wawasan, golek pengalaman. Lah, alah ngelokne aku iki. Loh, karena sedekah itu ada tiga suku kata. Sedekah. Se itu adalah seia sekata di antara perangkat dan pejabat dan masyarakat. Gumolong nyawiji ngenekke tasakuran boyong kelurahan. Loh, iki seia sekata. Tanpa ada tongkat estafet tidak mungkin terjadi seperti ini. Ngono lho. Sede. Dengan hati yang ikhlas masyarakat guyub rukun anggenipun nyengkuyung ngono lho. Kuwi digoleki. Kah kuwi saka tembung kahanane rame banget. Mergo ngrawuhke dalang Ki Wiji Gondo Kusumo dagelane Mas Jo Klitik lho. Lah aku. Wah, kowe golek pangan dhewe. Aku tak melu Mas Wijo, Mas Wijo. Kowe golek pangan dhewe. Mula tembunge sedekah, Mas. Ngono lho. Beda karo tasakuran. Ayo artekno. Tasakuran. Aku ya. Iya, ayo jajal. Ora mbok omongi mau. Lah. Aku iki ngawur pentingku ya apik ngono iso. Apa ki? Lho. Tasakuran. Tas ki saka tembung tasbih. Wah, tasbih dienggo wiritan sakwise awake dhewe manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, awake dhewe kudu wiritan nyedhake ati, ngademke pikir, muga-muga apa sing dijangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tas ki tasbih. Iya, wiritan penting. Penting wiritan. Tasah. Sa menika saka tembung sa sayek seka kapti. Masyarakat Tanggung ya kudu sayek seka kapti karo pejabate, pejabate Mbah Lurah ya kudu sayek seka kapti karo masyarakate. Dadi yen iso yen masyarakate seneng karo Mbah Lurah ya kudu seneng karo warga masyarakate, ya kudu seneng saba karo masyarakate. Iki sing iso diarani manunggaling kawula Gusti. Weh, elok apik abot ki abot. Ngono lho. Dadi Mbah Lurah ki aja mek anu ya kudu saba nggone wargane. Wah iya. Nerutus. Wah, apa warga masyarakate parani? Loh, kematian parani. Loh, enek wong digawe becek. Loh, Mbah Lurah ngono kuwi. Aja mek tengok-tengok tok. Kowe nyeneni sapa kowe iki? Lurahku dhewe lah. Lek Mbah Lurah Tanggung ora ngono kuwi. Angger jebles wae. Terakhir ran. Ran ki ran ini rangkaian. Rancangan dan rangkaian. Ngono lho Pak Isi. Rancangan dan rangkaian acara pada malam hari ini dalam rangka bersih kelurahan sudah terlaksana dengan baik dan benar. Nimbali Mas Wiji sing dadi dalange, muga-muga wayangan bengi iki dico dadi media untuk awake dhewe bersenang-senang. Wong yen iso nyenengne wong liya, insyaallah bakal disenengne dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho, iki lho. Saiki ngono Mas Wuk. Lho, kula niki ketoke ngeten iki senang. Kula niki lek luwe pinter Mas. Kowe mbiyen mondok ta? Mondok lho. Ning ndi? Neng pondok Ramadan iki. Iki masuk, iki apa tegese Tommy Setiawan? Berasal dari Tommy Setiawan. Nah, 6 suku kata. Wis aku ora ngrusuhi. Mbak Lurah. Mbak Lurah karo aku ngene. Wah, solmet. Ya meng ngene, gandul-gandulan tok. Ono Mbah Lurah Tommy. Tommy iki To. To menika saka tembung to to. Tommy iki sapa? Tommy iki sapa? Tommy iki sinten? Meneng ae tak jelasne iki. Kenyih ya iki. Tapuk cangkemmu. Padha rung mangane. Kok nesu lho. Iso ora kowe? Aku wis genah iso no. Iso ora? Lho nek perkara iki aku ngalah. Iso ora? Bajari Mas Luthuk iki. Ora iso ora? Mboten saged. Iso ora? Mboten. Nyuri. Nah ngono lho. Ora iso kok. Sing tuwek iki Saya rasa mburi. Wong sing tuwek iki kudu dadi tamenge cah enom. Oh, iya. Wong iki dadi Mergo iki tembunge tembung sepuh. Oh iya. Mas. Asma Kinarya Japa. Japa. Nama membawa Doa. doa. Bener. Asmanipun sinten? Tommy Setiawan. Kula sampun ngalah mawi menika mboten saged ngartekaken. Bisa ora kowe? Mboten Ya, Mas. saged. Ora iso kok kumo Wis, lancar ning ngarep. Gluduk ning ngarep. Ene mburi. Gluduk ning ngarep. ah. Oh, Ora iso ning mburi. Nggih, nggih Mas, nggih. Sini sini. Nggih Mas. Kita Nggih. ganteng ya pekok. Kowe iki Lah kok sampean Lah, melu ning kok mburi lho? hubungan tok iki. aku yo ora iso. Iki rada kenthel iki. Wong ora iso lek cemongol-congol ki lho kok iso Izin ya dan anu Mbak Lurah. ngono. Pak Tommy. Nah. Tommy saka tembung Tommy koncone sapa? Tommy kontene Jerry. Ini kok Tak tapi oke. Tommy aja. lho kowe ora tau delok kowe. Iya. Guyon iki Mbak Lurah. Ngono dadak disembah Guyon, guyon. angel ram. Tommy kok saka tembung to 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 to. Alhamdulillah. Dadi lurah ki ora mung tenguk-tenguk tok ning toto-toto demi kesejahteraan masyarakat sekitarnya. Amin, amin, Insya Allah harus dadi lurah kuwi kudu harus mempunyai misi dan visi agar masyarakat ini menjadi masyarakat yang sejahtera. Amin, amin, amin. Tommy. Tommy. Miki mikir, Eh. dadi lurah ki ora mikir awake dhewe tapi mikir masyarakate. Warga masyarakate. Itu yang bisa dinamakan tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Alhamdulillah. Dan terbukti Mbah Tommy itu sudah terbukti menjadi lurah yang bertanggung jawab dan menjadi lurah yang profesional dan menjadi lurah yang berkualitas dan berkuantitas. Alhamdulillah. Apik apik apik. Tami sinten, Pak? Setiawan. Oh, sik sik ono, Mas. Se ki saka tembung sedekah. Wah, Mbah Lurah bengi ki saka tembung sedekah. Ah, iya. Wong ki sedekah ki ora ateges sedekah bondo. Yen duwe dhuwit dinggo nyumbang, dinggo duwe tenaga dinggo rewang, duwe ilmu dinggo Mulang. mulang. Kuwi sing diarani sedekah. Alhamdulillah Mbah Tommy menika saged dipun wastani sedekah rasa nyenengke warga Warga masyarakat sakmene masyarakat. mbane. Alhamdulillah. Ya ampun. Ti. Eh, Ti. Ti. ti, Mm-mm. ti, Mm. ti, Ti. tidak menutup kemungkinan bahwasanya Loh, ya Tanggung nyampe. ini akan menjadi Edan. kelurahan yang menjadi percontohan kelurahan-kelurahan seluruh kota Blitar. Masya Allah. Terakhir wan, Mas, Mas. Wan menika saka tembung wan, wan ki wani, dadi menungso ki yen wani aja wedi-wedi, yen wedi ya aja wani-wani. Loh. Wong ki paribasane yen ade wani ya kudu apa yang menjadi program kita untuk menjadikan kelurahan ini sejahtera ya harus diprioritaskan untuk kepentingan masyarakatnya. Iki lho, Pak, iki lho, Pak, iki lho, Loh, Pak. Hebat. iki ki ngene iki. Hebat, hebat. Jenenge Mbah Tommy Setiawan ke maknane wae. Lho iya. Panitiane berseragam hitam. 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 ah. Eh? Hitam. Enek. Enek. Lah ke lho hitam-hitam tok lho, lho, lho. Hitam ki saka tembung hindarilah pekat. Wah, tegese hindarilah penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat. Sebagai generasi bangsa, kita harus melakukan perbuatan-perbuatan yang positif. Karena apa? Agar kita tidak merugikan negara maupun agama. Mula sing ditata kuwi lati ati nyawiji. Dadi siji. Mula dadi siji, Pak. Ajining diri lak gumantung saking lati, Pak. Eh? Ah, nggih. Ajining diri gumantung saka lati. Kuwi mbiyen. Lho, Lah terus lha saiki Ajining diri, saka lati. Aku temokno nggae sing wong sing nggae kata-kata kuwi tak tapukane lambene. Lho. Apa ya salah, Pak? Wong kuwi jelas bahasa-bahasa bijak apik kok. Kuwi mbiyen, tapi saiki tidak bisa dipercaya Lho, dan tidak bisa dipertanggungjawabkan. Piye? Lho, kok piye? Piye? Ajining diri, Saka Saka lati. lek omongane apik, Ya mesti dirine mesti apik. ki ngomong oknum lho ya. Ya. Oknum. Urung mesti lek omongane apik ki tumindake apik. Nyatane mbiyen pejabat-pejabat ki zaman kampanye omongane apik-apik, nyatane saiki begitu dadi ya akeh sing korupsi. Ya apa ora? Iya bener. Omongane apik lho mbiyen lek kampanye. Ya apa ora? Termasuk bupatimu Ponorogo, ya toh? Ya apa ora? Kuwi lak penilaianmu. Loh. Tapi kan realita. Ayo nek kuwi perkara aku ora melu-melu, ku lak ora iso ngurus KTP aku. Ah, iya. Dadi urung mesti lek ajining diri ajining saka saka lati. lati, iya, Sing bener ki ajining diri saka pakarti. Loh. Oh. Yen tumindake apik, insyaallah bakal diajeni. Contone Mbah Lurah, yen gelem cedhak karo masyarakat, yen seneng karo masyarakat, yen seneng sobo ning masyarakat, insyaallah masyarakat akan melekat di hati pejabat. Wah, tepuk tangan Mas tenan iki nek iki aku tenan Apik Mas. apik apik. Aku Oh, menyadari, lho. menyadari. Lho iya lho. Pintere dhek iki jam-jaman. Kok nek wis sak jam le goblok iki. Goblok matamu. E. Hi, terus Lho, iki lho mboten lho, Bos. Oh, betul, Ajining diri betul. mesti Iya, saka iya. lati. Ajining diri ki saka pakarti. Ajining Saka raga saka pakartine apik. Ajining raga saka busana. Eh? Ajining raga saka busana. Nek Temok. Busanane apik, kanuragane nggon raga mesti apik. Temokno nggih sing kata-kata kuwi tak odot ilate. Lho, kok njur salah wae to? Ajining raga Saka busana. Sing korupsi ki klambine jas-jasan apik-apik lho ke. Lho, Ya apa ora? Nggih. Ya apa ora? Nggih. Klambine apik-apik lho. Bener. Nyatane isih gelem korupsi. Ya apa ora? Iya. Urung mesti. Malah justru Nyalah justru sing nggae klambi sederhana ngene iki malah tumindake sing becik ngene iki. Lho, dadi masyarakat ya masyarakat Iya sing sing tertib. sehat. Kowe aja nyepelekne kowe. Apik lho iki. Soswi kok bocah iki anu pemikiranmu kaya anggota DPRD ngono lho. Ngawur ya, aku mbiyen ini dicalokne anu Mas Wiji. Apa itu, Mas? Saya dulu di Kota Blitar itu dicalokne, cuman aku ndak gelem mergo aku ditumpangi partai-partai itu. Oh, ngono ya. Mergo aku di partai dhewe. Partai apa, Mas? Kula partai kula Hanoman, Mas. Hanoman. Oh, apa, Nggih. Mas? Partai Hanoman ki apa ki? Ah, wayang kuwi wayang. Hanoman ki hati nurani seniman. Oh. Karena berangkat saya sebagai seniman. Basicmu. Seniman. Iya. Ah, terus misi visimu piye? Misi visiku seniman seniwati tak kelompokne. Kota, kabupaten. Tak kelompokne kabeh, Nek wis mlumpuk, tak bong. Kuwi dadi kuwi malah nyengsarake ngene iki. Saya to. bakar semangatnya Apik, agar apik. lebih melestarikan budaya Apik. Jawa. Dadi ngene iki luar biasa, Mas. Oh iya, Mas. Ki lho, Bocah Bang. iki Mikir karo nyelowedi. seniman iki Tapi berarti. sudah terbukti bahwasanya Kota Blitar baik pejabat yang ada di pemerintah daerah dan di desa, di kelurahan, di kecamatan maupun di mana saja, ini insya Allah beliaunya akan memprioritaskan apa yang menjadi kepentingan masyarakat. Tepuk tangan untuk sedaya masyarakat Tanggung. Weh, Oh, lho, Bos. elok iya matur Iya, nuwun lho. Mas. Ngene iki. Ngono ki aku Ngene ki. iki jenenge bali-balan. Iya, lho. Lesung jemengglung. Aja lali program dari Pak Wali Kota. Apa Mas Luduk? Ngresiki kontol. Masuk, mengi urun terus tamim apa tamim? Dalam, Pak. Sing eling. Ah, terus, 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 terus. Enten meneh lho. Tam ki mengi apa? Eh? Hitam ya, tam apa? Tam ki tambel. Tambel. Saka ngerti. Kowe kok- Iya. aku muni hitam kok tam kulitmu iki. Rasah diomongne iki seru ireng dhewe ngene iki. Aku lagi tuman Yo, bengi iki lho. terus. Aku lagi tuman bengi iki lho. Nyapa? Dalang kok nggih kaos tangan lagi bengi iki aku. Kos tangan mbahmu iki. Entrah kulite yo nglingseng ngono kuwi yo. Tam ki tambel. Iya. Pejabate, masyarakate, Amin. panitiane tambel. Amin, Tambel amin. duit, Alhamdulillah. tambel tenaga, tambel pemikiran Alhamdulillah. demi kesuksesan dan kelancaran pagelaran pada malam hari Luar ini. biasa. Dah, Insya Allah dadi menungso ki ora lokak bakale kebak, ora wutah, bakale wutuh, ora roboh. sansaya bakoh. Ini Tanggung, ini insya Allah kedepannya warga masyarakatnya bakal gemah ripah loh jinawi, ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Amin. Weh, tenan Mas. Kula iki. Ngene iki Mbah Lurah ge lho, deloken. Astane wis ngrayah-ngrayah ke. Mbah Lurah, Pak Kluthuk kok iso omong ngono apik men ya ngono. Kok kira cukup duit? Lho, ngene ke? Lembal rai gatel lenok kuwi mau. Bangsane. Yo, gen kabeh kuwi kecakup Mas. Ah, iya, Mas. Dadi ngeten, konsep penjenengan saya yakin Saya kira. bahwa 3L yang selalu ditanamkan. Iya. Lakon, lagon, lucon Nah, niku. ini Iya. yang harus kita terapkan. Betul, Pak. Nggih. Betul. Ngono. Pak Wisi. Ngoten. Betul Pak Wisi nggih. Iya. Mengke kali sambi mlampah ngundi door prize. Eh, iya Oh, coba. iya. Kok sambil melampah. Niki mau tasih wonten Dubes malih. Oke, betul Oke. apa? Selingi tembang sih. Dan Oke, Mas. ini jangan khawatir, nanti seluruh warga masyarakat Tanggung jangan khawatir, nanti yang belum dapat insya Allah semuanya akan diberi. Insya Allah. Diberitahu bahwasanya yang mendapatkan adalah itu. Jadi diberitahu. Coba Door prize ngene. Ya, sik. Eh, nyanyi sik. Sak lagune Sak lagune. engko terus didopres. Ya. Iki cah cilik, wis. Wis. Nembang. Pun nembang, Dik. Eh, kenapa? Sampun. Oh iya. Iki Sampun. aku sing tak ngene iki lho. Cah cilik sik ngene iki. Masya Generasi Allah. iki penting. Anakku ya sakmene ya pinter nembang kok yan. Oh, anakmu. Wah, bojoku pinter lho Mas nembang. Lah, alah. Wingi mulai Pancen kowe ora percaya aku. Wingi mulai tanggapan tak susul turu wae nembang kok. Tak susul turu ngene arep gletakno aku ning sandinge yo nembang kok. Piye? Ora butuh kae, butuhku mung nyambut gawe. Aku metu, Mas. Iya. Wah, bojoku kesel aku ra maido aku metu. Ngono ki kok nembangne to? Iya. Kaya ngopo? Kok tekok kaya ngopo? Mau ora geleme. Kok tekok kaya aku langsung mlebu bledeng lampu pateni. Ngono ki ya nembang kok. Piye? Mung sakmene. Lah terus njaluk sak pira aku. Kowe iki mulane lek rabi ki aja sinden. Lah ngopo? Rabi kaya aku lho. Piye? Bojoku ki penyanyi dangdut. Nggih. Aku mulai tanggapan ngeten Mas Wisi nggih. Buka lawang jeblek ning terus bojoku langsung aku nembang. Piye? P apa? Weh kok ero. P apa? Langsung bojoku nyauri. Piye, Mas? Langsung sengkak. Buka siji Siji, dos. dos. Weh iki lemu mbleset. Monggo, seling nembang. Ya, asmane sapa, Cahayu? Saraswati Hapsari Widayat. Hebat, hebat, hebat. Daleme ndi, Cahayu? Gedog. Oh, Gedhog. Heeh. Eh, Nduk, gending apa? Gending apa? Gending. Kelas gending piro? apa? Kelas piro, Nduk? 5. Kelas 5. SD ndi SD ne? Gedog 1. Oh, Gedhog 1. Sik, jajal tak tekoni nganti iso tak paringi yatra. Pamane. Slendro, Mbak, slendro. Kudu dieling-eling, tembange dieling-eling. Nah. Neno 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 nano neno nane nano neno nane. Tembange apa kuwi? Gubuk Asmara. Peh pinter. Jangkrik. Matur nuwun. Nek, jajal. Jajal. None none lalo lelo. Lalo lale none no nano. Apa jajal? Ayo. Nene nene neno nane. Oh, lagune sampean. Bukan, ayo slendro. Nano nane no nano neno nano. Neno. Ayo apa? Oh, Ayo. Gedhog. Ah, alah. Apa kene? Awas. Nano neno neno nano ninano. Ayo apa? Ayo, apa itu? Oh, ali-ali. Eh kok yo roh. Aku yo iso, Mas. Mas. Aku yo iso, Mas. Ayo, ayo. Mas. Noni noni nano, nonani nino nano. Nino nino nano nino nano nino nano. Ayo apa? Ayo, iso kasih. Lah wis dibocori. Apa jenenge apa, Nduk? Buto. Alah, Buto alah. galak. Makasih. Kluthuk. Aku iso, Mas, aku, Mas. Aku iso. Apa? Iso ya aku. La le la la le la le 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 lo la long la le. Apa? Kaset ruwet kuwi. Ayo. Apa? Loh, Iya. kowe iki iso apa ora kok iso? Aku ora tek krungu, Mas. Loh, kene, Nduk. Angel to. Nane nano neno neno nano neno nano. Apa, Nduk? Ayo. Gubuk Asmara. Oh iya, Apa jajal? cawe nggon. Nah, yo kene. Wis pokoke tak nei. Kluthuk kene maju. Aku, Mas, aku iso iki. Iso. Nane nane. Ayo, apa? Kuwi gending selulup. Pokok pas giliranmu kaset Kowe ruwet. iki Mas. tak warai ora mudeng kok iso. Apa enek gending lulup? Wis rene, rene, rene. Apa enek gending lulup? Dagelane sing sitok Mas Jo Kluthuk, sing sitok Pak Klitik. Pak Klitik. Yo kene. Pak Klitik, Pak Kluthuk, sampean milih ndi, Pak? Milih ndi? Pak Klitik. Ya, Pak Klitik. Makasih. Kayak sirkus. Pak Kluthuk karo Pak Klitik cakep mana? Pak Klitik. Nek ngomong ganteng aku ak culek kowe. Nih, Mas Kluthuk, Mas Kluthuk. Panggah tak wehi. Pokoke sing penting muni Pak Tommy. Pak Tommy, ya. Sampeyan diundang mriki sing ngundang sinten? Pak Tommy. Ya ngene. Lah ngene. Sing dadi lurah sinten? Pak Tommy. Nah, Sportif ini aku seneng aku. Masyarakate ngerti mergo lurahe jenenge Pak Tommy. Nah, ngono Sportif ini aku demen lah. aku. Iya, iya. Sampeyan Pak Tommy karo duit milih ndi? Pak Tommy, Ya wis kene kono ndang Pak Tommy. Ngono lak penak. Wis kono kae lho, temonono wonge lenggah rono. Ndang rono. Jare Pak Tommy ndang rono. Pak Tommy njaluk 50 ya, Pak Tommy. Wah, wis ora mbrono kowe. Oh, gendeng aja. Oh, gede yo. Ini Nduk, yo nembang Nduk. Apa Nduk? Pinten? Kok pinten? Aku kelingan sing tak tokne pinten. Ayo jajali. Tembangmu apa, Nduk? Slendro pelok. Anu jaremu kedawan ya, Nduk ya? Heeh, ya. Kayak anu malah kayak sikilmu kayak dibrongsong. Nduk, tak judahi, Nduk. Pokoke jawabane kudu tekek ya, Nduk. Angger jawab tekek tak niditne, Nduk. Nggih. Otok-otok unine. Tekek. Ngene, Nduk. Nyelak omi. Cecak gede sing ning tembok apa, Nduk? Tekek. Kayak sirkus. Pak Jo Kluthuk kaya. Nah, ayo yo. Lawan, Nduk. Sing mbok aja iki tok. Nyapa? Skel kabeh muni tekek ya. Angel kok iso. Wis kono nembang, Nduk. Nembangnya apa, Nduk? Nembang, bo. Ninggal katresnan. Iya, ora apa-apa. Wis kono. Duwike tak gawane sik, Nduk, engko ilang. Aja. Engko jaluk neh kae jaluk. Wong asine mek titip asine. Aja lho, nek titip ndak balik duitmu. Engko ilang aku. Bawa ya, Nduk ya. Bawa ya. Bisa bawa? Bawa ya. Napa bawane? Eh? Ya bawa ora apa-apa. Sing apik bawa bakul jangkrik di moro ngono. Dadi. Bawa ki yo gendhing iki lho. Kok Anu tengok wae. bawa ndi iki lho. Sampean mawon bawa penak anu gawe biasane toprak carangan dhewe kuwi jajal. Pelok iki. Iya pilo. 6 yo. Lam lam tilam perjiwatan pagulingan. Wo. Wis jelas melanggar kowe. Melanggar anak di bawah umur. Lak lapore Pak polisi kena. Ayo, kowe melanggar ngene pelecehan bocah cilik iso mbok gandrung rumangsamu. Walah. Sing sesuai sing tuwek-tuwek pelecehan iki di bawah umur lho kowe. Aku alung sing tuwek-tuwek gampang kentutan ngawur iki. Ayo, cilik. Walah, Ayo kene. Rumangsamu Iki ya wong ki ora yak-yakan. Ora iso. Kowe pemerasan kowe. Nyapa? Kowe lek kena aku ngrangkul iki terus kowe ngene iki sing dalane pemerasan kowe kena pasal 521. Kuwi pasal apa kuwi? Pakan pitik. Iki. Apa enek? Pakan pitik. Pasal pakan pitik. Enek ki pasal ki ya pasal paing, pasal dimoro. Ngono pasal templek. Eh tak wongi. Ngene. Ngene. Piye ki? Sinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sampan ki boleh senior, tapi dalam berpengalaman ora iso ngalani bocah iki. Eh, titikane apa? Lho iya. Buktine apa? Sampan ki dandan mek biasa. Tapi bocah iki jenis apa, Nduk? Saras. Saras iki ini bisa mengantisipasi suasana. Saman biasa dandanmu. Iki lek enek apa-apa, sampean cilaka. Saras iki antisipasi suasana. Wah, iso. Miturut Badan Meteorologi dan Geofisika, Wah. lho iya lho. Iki cuaca kadang-kadang panas, kadang-kadang udan. Udan. Antisipasi suasana nggih penangkal petir iki lek rasa iki kowe kalah kowe kalah. Kowe lek enek udan samber bledek bosok kowe. Sing salah kowe. Lah, apa? Iki dudu penangkal petir kok. Lah apa? Iki nggih tamba mata nek kowe Carane? matamu beleken culeken iki. Lah kuwi tombo teko mata picek. Kowe ora mudeng kok kowe. Ya terus ke. Kondi, Mas? Mbuh. Golek pangan dhewe iki. Lek ngene tawarin ya. Panggung iki ngene iki. Panggung iki lek sampean madhep rene, sing iki mikir di sing tekel tangan iki, sing gandengan tangan ya ngene. Ya ngene. Oke. Lah, ngajari Ya, bocah cilik cekel-cekelan. Ngajari cah cilik iki swara. Nek malah suwi-suwi lek ngene ngomong tuh tak cekel ndokmu lho. Iki aku sayang kalau kowe aku. Ya, kowe didilat bathuk kowe. Asoy. Gandese luwese merati. Aku duwe dulur lanang iso. Anu kaya-kaya ngewangi nyambut gawe, laraku ya ngerti. Oh iya, no. Susahku ya ngerti Mas Wiji. Awakmu ki ya partner kerja, Nah. ya dulurku. Nggih. Jadi aku masmu, kowe adikku. Nggih, Mas. Apapun bentuk di rumah, di lapangan maupun di pekerjaan, Semua saling saya harus menutupi dan Bener. saya harus melengkapi. Bener, Mas. Kowe iki tak Bener. tresnani tenan. Sayang neh asoy. Aku sesi kok seneng. Mosok bengi iki Mas Wiji nanggap dagelan cipokan kowe. Kowe kok ora ngawur. Ayo Cipok. Gandese kok iso. Gandese luwese aduh Nimas. Lho iya ta? Karo aku ora tak jake tangane wis ngene-ngene dhewe. Lho, Magnete ngene-ngene iki ono. rumahsamu nyeluk Daya ngene-ngene tarike iki. gede, daya Lho, tarike. Nah, ngene-ngene iki rumahsamu nyeluk kowe. Apa? Ngene-ngene iki gatel kudu ngampleng raimu. Ning ning kuning lancir kuning. Heeh. Eli, Oh, tambah jok lidik, jok luduk karo jok lotok ya jadi ya. Melu ndagel barang ya. Mau-maune yo nyapong. Kok dadak ben disoting apa piye? Gak iki mau bisik ngene. Piye? Mas Wiji, aku pengen nguyuh dulu ya. Kandhasing ayune aduh Nimas Intan nyanyi terus no aku gumun kuwi teko ana Ya. kuwi sing dibehani opo kok nggih BH barang iki lho. Kok yo nganti teko semono lah delok ya. Kamu itu Apa kae jenenge? kamu itu asumsinya itu terlalu negatif thinking. Piye kuwi? Lebih baik anak belajar untuk melindungi badan hukum. Loh, kowe cengengesan kowe. Iya. Lebih baik anak melindungi kecantikannya, Nggih. kegadisannya Nggih. dengan memakai badan hukum. Bener. Lah malah bojomu gitu. Ngapa, Mas? Lah wong wis nun sewu lho. Nggih. Ndek iki mbok gawekne sing 36, Nggih. sing nomor 26 Nggur. Pegah brosot. Lah trayo mulane aku pesen Mas Wiji. Ha nggih pripun? Ibu-ibu sinden sesuk nek tanggapane daerah ngeni munggah, aku meling lho. Piye Mas? Iki miturut sinyal kan jelek karena Iya. cuaca buruk. Sinden-sinden sesuk nek tanggapan ning gunung aja dikek kene lho ya. Lah nyapa? Tenan tak omongi HP-ne aja disaki ning kene. Lah nyapa? Kuwi engko sulit sinyal. Ha, Lah kok terus? iso? Nggih, soalnya melewati daerah pegunungan. Oh. Mulane sulit sinyal, tak omongi. Mulane HP-ne kudu dititipne wong lanang. Lah iya Lah nyapa? wong lanang kudu ditekek neng sak kene. Loh, lah kok dikek sak kene ngapa? Sinyal pasti tinggi. Sebabnya, Mas? Cedek tower. Panggah menang sing lanang panggah. Lah ngono. Jadi lek pas isu towere rada anu. Inten. Inten-intenipun Kakang. Heeh. Ayo. Ayo monggo. Dewe. Dadekno gedhingmu apa mau Cayu? Hati-hati. Gedhingmu apa? Oh nikah katresnan. Ninggal katresnan. Katresnan. Nggih. Ya. Saraswati saka SD Satu Gedhog. 1 Gedhog. Kene Dok, rada maju Maju, Dok. Dok, maju, Dok. Jajal iso ngaturke panuwun ora karo Rada maju, Mbak Lurah. Dok. Ben ketok dhuwur ngono, ngadeg ning dhuwur Lampung ini. Kowe iki marai bocah rape. Lagi nembang setrum bar ora. Ngaturke sik. Sebagai pelaku seni ngaturke sugeng Ah. dalu. Ngono. Ya. Sugeng dalu Pak Lurah. Ya. Dan juga jajaran dari kepemerintahan Kota Blitar. Nggih. Lho kok nggih Kok lho. nggih, apa? Terok Terokno, anakku. Kok gageh. Lah kok nyekeli ngene iki mesti anyang-anyangan kowe. Wah, Sugeng dalu Mbak Lurah. Sugeng dalu Mbah Lurah Ya dan seluruh jajaran dan seluruh jajaran dari kepemerintahan Kota Blitar. dari kepemerintahan Kota Blitar. Sugeng midhangetaken Sugeng midhangetaken. gending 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 apa? ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Yuk cekidot sesarengan kanca-kanca gamelan Jiwa budaya. Pak Kluduk jiwa budaya. Langsung tumblak tung tak mawon nggih. Sing apik langsung turu wae. Tadi kan. Tak juotos nang kok. Cilik Mas gregeti lah kok langsung. sabar to, sabar. Bocah cilik ngatur kancane Ngomong lho. bocah ki ya sabar. Ya tapi yo aja dadak ning mic ini bisi lek enek apa-apa instruksi kuwi dibisiki ora ning mic ngene. Ngene aja ning mic langsung tundak tlungtak. Lah bocah sik lugu kok padake. Nggih. Bisiki aja ning mic lek enek kode nih jajal bisiki ana ume. Alah. Nduk tak wis 50 nduk bisa ana pisan res bablas idonono ya nduk. Lah alah, kula ndredeg kaya kopokan lho. Iku mangsamu. Ayo jajal sagenan apa ududak-udak ngono ya nduk. Nggih, ya. Ing ngendi? Tahu. 11 niki wonten pamundutan. Nggih. Konco Soalnya- parkir konco parkir depan pas bedas nyuwun lagu. Nggih. Sik sekedap Mas Wiji. Ha nggih pripun? Anu Ras. Kene. Ayo Mas, Nduk. Wah, tase kaya bang plecit. Mbok yo sing apik apa piye ra. Wah, kuwi arep ngopo neh bocah ki. Lah wong tas isine anan tikus tok mbok gawa. Sik, sik diitungne, Nduk, diitungne, Nduk. Ki bayaran kok Karang Sari mau lho. Wah, ya ini sedobel ya. Engko ketut bayaran yoga. Kelingan. Wah, iki temu berat iki. Jane. Marahi mbok campur karo dhuwit angkring. Ya iya. Wis susah. Wes. Wes kari ning cuma sitoke iki. Jan bocah lek kemaki. Wah, oke men lho. Masyaallah. Kowe ngono kuwi ndudoke lek sedekah. Sedekah mbok dudah-dudane mbok meneng ae engko lak iso. Tak omong ngene. Nyapa? Kowe tak omong. Sedekah engko ae kok mburi mbok sangoni lak wis selesai to. Kok iso? Sedekah ki dawuhe para yai. Ki ijazahe Gus Bahak. Nggih. Ki nek papat. Piye kuwi? Sedekah bengi, sedekah awan, sedekah ndelik-ndelik, sedekah diduduhne. Piye kuwi? Sedekah awan, sedekah bengi, sedekah ndelik-ndelik, sedekah diduduhne. Diduduhke. Wong ki lebih baik ngewehi contoh ade sedekah. Saiki kuwi akeh lho. Wong ngewehi sedekah ki dipaido ki akeh. Oh iya. Padahal kuwi ngewehi contoh apik. Nggih. Dadi muga-muga sing urung sedekah ki duwe pemikiran, ya Allah, muga-muga aku sampe lek duwe iso sedekah. Kuwi wis pahala. Iya bener. Duwe niat tok iki. Duwe niat tok apik. Sedekah meneng-meneng karo sedekah diduduhne. Kuwi apik. Ngono ya, Mas. Lho iya, saiki mulai ndelok sosial media iki malah medeni. Wong sing sedekah iki dipaido, wong sing tumindak elek iki malah disupport. Iki malah bahaya. Dadi saiki malah kualik ya. Malah kualik. Oh iya bener. Maksudmu mengajak edukasi sing positif. Penting. Dadi muga-muga wae sok mben warga-warga Tanggung iki kabeh seneng sedekah. Allahumma. Amin. Oh ya bener enek apik Apik Mas. Lho nggih. Dadi ora pamer to. Ora pamer. Ngono kuwi contoh apik ngono kuwi lho. Wis dumono kabeh nek no. Lho aja mek 200 tok dhuwitku. Tak kira nek arep mbok dumi kabeh. Mas, diselingi kalih nggih. Oh nggih. Surprisipun diselingi kalih riyen. Oh iya. Enten. Iya no. Nggih, sampun diberi Bapak panitia tau. Pundi Pak panitia? Ah, mriki. Lho isik. Tasik, Mbak, nggih. Monggo. Ah, selingi kalih riyen. Iki hadiah utama nanti kentongan balai desa menika. Hadiah ya? Hadiah 6. Oh, wis langsung telu. Nah, telu engko telu. Nah, ngono. Beh, iki ra nek adah ngono to. Tanggung kelasé kelurahan mosok ngundi durpes hadiah tas ngene iki. Kaya wege Bang Mekar ya. Mergo kuwi sing dimekar kuwi. Aja nyawang ning lak hadiahe to, Bos. Oke, siap. Monggo dipun pirsani kuponipun. Kersanipun mangke sigap tanggap anggenipun mirsani kuponipun. Oke? Mangke sing nomornya cocok langsung berhubungan dengan panitia. Panitia. Mas Wiji ngapunten nggih. Ha nggih, monggo kula pendet kalih. Nomor yang akan kita siarkan adalah nomor 0040. 0040. 0040. 0040. Oke, langsung panitia. Langsung. Nomor yang berikutnya 0065. Nah, langsung panitia, Nah, ngeten lah cepet. Nomor berikutnya 0062. 0062. Ingkang rumah cocok yang merasa nomornya sama langsung ke panitia. 0062. Nomor berikutnya 0056. 0056. Oke, langsung ke panitia. Nomor berikut. Nomor berikutnya. Selamat mamel. 0077. 0077. Oh, tak kira untuk nomor. Nah, 0077 langsung ke panitia. Oke. Siap. Nanti yang nomornya rumah cocok yang sama langsung maju ke panitia. Ke panitia. Nomor selanjutnya 0046 0046. Monggo. Wes, pun. Eh. Sudah. 7. Oke. Nggih sampun. Hah? Sudah. Sudah. Wonten? Oh, sudah. Oh, sudah. Pripun, Pak? Pun tibake. Pun. Ya, sing diundi tibake mau gak oleh apa-apa. Oh, gak entuk apa-apa. Oke, nanti kita lanjut lagi untuk undiannya. Ya. Berlanjut Pak Indra, dengan suasana wonten pakeliranipun Mas Pak Indra. Wiji. Nggih. Sesuai dengan pamundutan Mas Wiji. Nggih, niki Dipun pinangkani, cobi. Wonten pambutan saking kanca-kanca parkir. Siap, siap. Pedas Mas. Nyuwun lagu Satu Ayang-ayang dua Oke. Tresno Tekan Mati. Siap. Yo kene. Ana ayang-ayang. Ya. Sembarang Oke. sembarang ding sembarang dewa. Ayang-ayang yo. Ayang-ayangku. Ngono kae. Ayo, gak sak ding. Sesinamu. Sing urung sapa iki, Mas? Ayo, ayo. Tolong. Sing nunggang ndara pei, sing giring para pantri, cek cek nong, cek cek nong. Udah mesti ngono. Yo, iki lho. Udah. Aku mau iki neyeng kok. Eh? Neyeng ndase. Kuwi golekane ndas sing apik kok. Nek ndase ngene iki semproten. Delok to Mas padakno karo sing iki iki lek putih apik. Ya iki nggih sing Yo ireng. nek ngono kuwi ndang dilapi sik kok lak resik. Mari ya aku nang ndelek teh Agus. Ya. Wong wis kuwi. Ya Ijol sampean. ya. Wis. Wis. Bang. Layakno sinden ki ra tau dijak sapa-sapa lah karo mik gila. Lah mikir neyeng lho Mas. Ya Wah, bener. nang teh Wong ki nek tresik ya ngono kuwi dadi sok. Teh iki nek yang seneng. Ya jajali. Ayang-ayang sampeyan Nduk, coba coba. Bang. Ayang-ayang. J. Sapa asamu? Ayah. Eh? Ayah. Sampeyan gak takok aku ya Mas. Terus kowe iki sejan blantongan kowe iki ayo. Kok bedile bladok-bladok nih. Ya Tang, Bang ya. Jajal Ya, Kak. Dah. raremu sak bro ya, jajal ra ya. Udah. Langsung. Langsung Mas. Langsung ya. Nggih. Langsung. Mboten Oke. enten rale kok. Langsung penak isuwe cepet. Bos. Sinden kuwi demene langsung kan Mas. Ya isuwe cepet. Ya. Ayo Kak. Kak. Kepenak. Sesuk mancing nila. Kang rasane ati kang nandang sengiting liyan hanya wang aku kowe lapo katresnan. Kang Mas wong bagus, kajalu aja seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacoban. Arep tumeka ngerti katresnan iki. nuwun. Oh, jan tenan, tenan wis. Sampun dipun pinangkani Oke. pamundutane saking Yo, parkiran saiki ngajeng. kula tak duet, kula tak duet, kula tak duet. Kula tak duet, Mas Luduk ben duet, Mas. Mas Luduk. Kowe iki kok terus tenger-tenger ngono lho. Ayo masuk. Modelmu ki kancane wae do semangat kok iso tenger-tenger kene, kene, kene. Semangat. Yo, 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 Yo. yo. Aku tak nyuwun anu e. Aku tak nyuwun soto eh. Lho. Nyuwun iki lho nembang iki lho kok nyuwun soto ora ambene kok iso. Rasa nyuwun soto ge lho pecele dicepake kono. Kowe ra samar, beh jan capare. Aku suwi ra petuk karo Reni, Reni. Reni, Reni kene Reni, kene Reni. kene Ren, Ayo, kene Ren, bareng. kene Ren. Siap. Kene Ren karo ki sapa ki? Mbak Nis, Mbak Nis, Mbak Nis. Ya, Ya kene Mbak Nis ya. Eh. Kene Mas, Mas. Reni Mas, iki- Kelokmu Mas. Reni iki mbiyen termasuk idola mbiyen. Yo Oh, dangdut, dangdut. bocah-bocah iki sik rung dadi, wah, Reni iki wis melalang buana. Iya. Iki mbiyen iki. Kene mbiyen ngoran ana Lho, iya. campur sarine ya. Dwi Saloka mbiyen ki anggere nyanyi Saleho karo terlambat iki mbiyen Reni iki. tenan, akhirnya Karo Helo dangdut Lah iya. Tirajana mbiyen iki. Oh, Reni iki mbiyen nyanyi karo menek terop mbiyen. Wis viral dhisik mbiyen. Oh, niki kalih kula niki wis. Karo-karuan. Kalih Sampeyan yo kula. eling pernah lek ngedram. Eling, Eling. eling aku mbiyen. Kene mbiyen ngedram aku sing Ngedram, nyanyi. Kene yo nyanyi. Terus suwargine bapak. Eh sapa sing ngendang kene sapa mbiyen? Sing ngendang kene? Ngendang dangdut mbiyen? Bibit ta? Bibit gundulmu. Bibit iki tukang ngusung sampah Sukorejo. Oh saiki sing ngidap-ngidapi kok saiki. Oh, saiki tapi tetap eksis ya. Duwete ra ono liya, gawe sing rancak. Apa kuwi? Jambu alas. Oke. Ya, cocok. Karo gamelan iki, Mas. Didom lho ya. Rancak. Lho penting lak karo gamelan. Didom masuk tukaran. Jalan ya Mas. Selame, selame, Tumblak tumblak tumblak. Jiwa budaya kok. Ayo kene. Mbak Reni karo Mbak Nis cobi. Wes Yo, pokoke gayeng tenan iki. Yo. Pentatonis diatonis jadi satu. Ya, yo. Sing rame, sing rame. Asoy. Gamelane, gamelane. Pokoke adik tetep asoy. Asoy, Pakde. Oh, Dulur lanang PH wis, Mas. Suwi ra pedhok. yo. Oh. Hey, hey. Ayo, ayo, ayo. Hey, oh, ae. Hey, oh, ae. Loh. Ayo. Sapa ki sing nyanyi? Bapakku. Lah aku apa kowe kadung ngenteni Aku kok. ngenteni awakmu kok. Oh, aku yo ngenteni sampean kok iso. Yo balik Mas. Iki lho rambut nyanyi ini dinyanyi Pak Ngaji lho iki nggo. None. Niki wau wonten pamundutan malih saking Bapak Apa? Setia. Ngersakne ketoprakan. Wah, ya Pripun, ampun, pripun, ya ampun. pripun, pripun. Niki timbang ketoprakan Ha nggih. digenteni lagu mon sing rame. Nah, ketoprakane iki sok ben taun ngarep. Nah, ngoten. Oh nggih. nggih. Dadi mengke ben kecakup lagune. Oh nggih. Soale lakon lagon lucon niku wau, Mas. Oh nggih. Ah, lagone mengke kecakop, lakone yo lakone kudu boleh. nah, lucone mengke Nah. kalih mlampah. Ngoten. Toh, sok ben ketoprakane tetep dalange Mas Wiji. Oh, Nggih, nggih. Sampean karo aku. Alhamdulillah. Sing penting ora kena efisiensi anggaran. Ora enek. Tahun ngarep masuk ya. Dalam Nggih. Tahun ngarep berarti. Nggih, nggih, ya. tetep jenengan pokoke dalange. Wis toh, sok ben jenengan Monggo dalange. niki sinten sing dereng nembang? Weh, Sing dereng nembang menika tukang ini. jidor, tukang jidor menika Apa dereng. to? Umbahe kuwi engko Mbah Kong ya, biasa wis. engko payah mbul donga. Kene. Nei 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 kene nei. Nah. Ya kene. Ya kene. Nei, Nih, Nduk. eh nei. Tetep Nembak- duet rame, Pak Ji. Eh, duet toh. Nei, eh, Duet rame. Oke. Iya, oke. wis. Oh iya, wis pokoke gawe hot pokoke. Oke. Utawa sampean nyanyi berdua, lah nanti spesial lagu kado saya Nah. terbaru untuk masyarakat Ya, Tangguh. ya. Sampean sing lagu sing anyar apa, Nduk? Sing lagi anu, jenenge iki segor angin iso segor Ini, angin. Nduk, sini, Nduk. Apa jenenge? Nah, Apa segor? Eh? Lah segor angin. mriki, cobi mriki. Anu segor kidul ya, segor kidul ya. Ini. Nah, aku Nggih. malah rapal. Ya, Nduk, wis merdeka kanggo sampean. Apa? Puspitonolo. Oh ya apik Puspitono ya. Iya. Sing apik Puspito Tajem, Puspito Tajem. Cobi mriki, Nduk, sapa Nduk asmamu sapa, Nduk? Nggih, kula keparing asma Mei. Mei Iya. sampean Juni ta? Kula Nia. Oh Nia, berarti Nia Mei, Nia. Wonge Mei. didelok bulan atau hari itu bisa dijadikan kata-kata cinta. Kok iso? Iya, pamane dinane Senin ngono ya. Pamane aku hari iki. Iya, Saya itu senantiasa mencintai kamu, Senin. Senin. Selasa, Selasa itu Selasa jauh dikala aku kamu tinggalkan. Lho, Rabu, Rabu, jangan kamu rabuhkan hatimu dengan hatiku. Kemis. Kamis, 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 Kamis. Kamiskinan tidak menjadi halangan. Lah. Jumat. Jumat wi leren. Ibadah. Jumatan. Sabtu, Sabtu kan cintaku dan cintamu akan menjadi harmonis. Ngono. Ayo Minggu. Minggu insya Allah aku meminggumu di setiap waktu. Kuwi menunggu kok iso. Ayo coba kene, Dok, kene, Dok. Ya Mas, Puspita Nola Mas. Apik-apik. Sindene Pak niki mawon sok Mas. Oh iya, jelas. Rasah Mas. ditambahi. Oh, mergo rombongan, Mas. Aku titip sitok bojone kluthuk wae sok. Sukus. Wah, alhamdulillah. Yo, Pelinggung ngadeg wis. Puspita Nola. Brontosagawe sengsara.